Kadayan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala daya digelaring tata cara pengetan twin umbul donga 1000 dinten katimbalanipun wonten ngarsa dalem Gusti panjenenganipun swargi almarhumah Mbah Yatini ingkang wanci siang menika kapengetan dening kulawarga ageng nenggih para putra wayah saking panjenenganipun Mbah Yatini sepisan gumlaring acara kawengku dening Bapak Jaryono, Bapak Sujadi, Bapak Wardoyo, Bapak Jumeri twin keluarga Bapak Purwadi. Dayani gelaring acara wanci sonten mriyo sagung para lenggah keparenga tiyang kawula sak kanca mangayun ngaturaken pakurmatan dhateng sedaya para tamu putri kagung tan kantun para pangemban-pangembating praja tasih rumagang karya punapa dene purna karya ingkang tuh winantuing pakurmatan gelaring acara kintunan donga lan pengetan 1000 dinten wanci sonten mriku lumantar prikanca kadang pametri budaya ingkang kepareng arsa lumarep ngaturaken langan suka lenggeng sagung para tamu prikanca pametri budaya campur sari Jose musik wingking saking Gatak Rejo Mliwis Cepogo Kabupaten Boyolali kapangarsan panjenenganipun Ki Ardi Sutopo sowan kula sak kanca jangkep sinengkuyung Lintang Studio lan Anissa Profesional Audio Sound System Tri Sriwati Arsa Lumarep dherekaken lenggeng sagung para tamu katambiya Rika Susanti
jinangkep siwi manggali. Kula gilang saja yang terang wijeng rawuh tuwin wijeng lenggah gumpur tamu wilujeng nampi tuwin nyerantu gumlaring asara ingkang kawengku dening keluarga putra wayah sawargi panjenenganipun Simbah Yatini kanthi umiring sesanti rempun caraning bangsa dumunung luhuring budaya Jose Soan Mangarso. Abwabal afiyah, abwabal khairat, abwabal khairat. Allahumma ighfir lana ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Ghaffar. Salamullah ala Toha
Dherekaken wilujeng lenggah sagung para tamu, Bapak, sedaya Mas ingkang kepareng berkahi gelaring acara sabar sawetawis karang nggih menika cuacanipun Jawa nyuwun pangapunten menawi lenggahipun saperangan tamu ragi ketampon pangapunten nggih Pak nggih. Nggih bakunipun Jose campur sari kepareng sowan lagune dicampur-campur mawon nggih. Campur sari ya mathuk, Islami nggih mathuk ngeten nggih Pak. Wis gampang mawon. Karang mriku wanci siang mriku campur sari. Sowan kula sak kanca lumantar Rika Susanti. Sowan Mbak Rika Susanti. Nggih Kang Mas. Ingkang kepareng sowan menika kanca Jose tan kantun nderekaken acara pengetan lan umbul donga. Kakintun panjenenganipun sawargi Ibu tawi Mbah Yatini ingkang sampun tinimbalan ngarsaning Gusti 1000 dinten dene putra wayah wanci sonten mriku. Kawengku gelaring acara ngadani acara kintunan donga nenggih keluarga ageng Bapak Jaryono, keluarga ageng Pak Sujadi, keluarga Bapak Wardoyo, keluarga Bapak Jumeri lan keluarga Bapak Purwadi. Nggih anake utawa putrane gangsal. Wah, nggih kanthi donga pamuji mugi putra-putra lan wayah ingkang dipun tilaraken saking ngarsanipun Simbah Yatini tansah ngabekti marang piantun sepuhe kanthi ndongaaken ing saben wanci. Lan putra ingkang dipun tilaraken tansah pinaringan kesabaran, ketabahan lan saged mikul dhuwur mendem jero asma piantun sepuh. Ya, ki karang ini Mbak. Acarane pun aturaken fleksibel mawon lagune. Kintunan donga iki wujud bektine para anak-anak utawa putu-putuga marang eyangipun ingkang sampun tilar. Mula diaturake 1001 katur para lenggah monggo.